Peng ojo di rasani lek bogeng peng. Aduh, biu. Wah, kocelok-kocelok kelebok gunung. Mas. Ayo Bu. Ya anak terong Bu. Anak kerupuk. Anak terong iki Bu. Wayahe sayure. Oh iya Ibu, monggo bule. Sayure bule. Monggo bule, sayur. Sayur. Sayur Bu, sayur. Terong. Ono terong, ono. Micin Bu, micin. Ini wong iki. Bu. Kangkung. Ono wong wis. Kok dongare yo. Bogeng ayamene durung rene yo. Peng ojo di rasani lek bogeng peng. Kok ta? Arek iku lek dirasani mur-mur bedudul narine. Yo ndek endi wong dirasani wong kon iki. Kan kok ora bedudul liwat endi kon? Yo. Opo geng? Yo opo? Bogeng lek mbok rasani teko kan. Iya yo. Ini sopo sing kate ngrasani bogeng? Wong potongane koyo tekek. Ayo, kupingku mang ana sing rasani. Ini ketele ndak duwe rokok bogeng wis. Ron, delok itu ya. Nek cocokan ngono wae, geng. Sing kene durung nyocok disiki nyocok. Kae ngene iki peng lek bogeng teko entekno rokok kancane, kopine kancane. Ya betul omongane Cak Gatul e. Apa? Koyo kabel Monas. Sik ngawur ae kon kabel Monas. Apa kabel Monas iki? Kok weru-weru Monas ae kon iki. Loh, ndak ero. Kagak beli modal napas tok lek awakmu geng. Kon bahasa, awak teman cuk bahasa kon iki wanyene. Sok pinter bahasa Iya. Ya aku Cak Gatul yo ngene iki wis. Napas tok. Wah, kocelok-kocelok kelebok gunung. Ya, putih. Tak parani sih. Sayur. Tak belanja rek. Loh, Blonjo kaya opo ya? ya kayak makmu tadi. Oh, kayak cacau ndak bogeng ditinggal rabu bodone. Bedane. Ngawur ae kon iki. Sing kena. Cak timbangane dikongkon ku yo. Bagi-bagi tok ae wis yo. Lah, bagian gondolmu iki oleh pulaan iki gawe tas metu. Hitung-hitung sedekah wis ta. Kau tua. Kan enak, amal. Tak. Malal. Yuk, Kowe kene wis ta, tekan kene wis. tawa-tawa wong kok. Yo. Sayur. Mas, sayur. Oh, iya sih, Mbak.
Cara arek iki gedeng, Bu. Oh, nyaman. Aduh, biu. Sopo iku, Ron? Sayur napa, Mbak? Anu Mas, terong wonten. Oh, wonten, Mbak. Ada. Yo, Ron. Sopo iku, Ron? Yo, ndak ron arek. Sopo Mbak Mona? Terong sing nopo niki? Sing lurus apa sing bengkong? Sak ngertiku bentuke terong ya wis ngono-ngono ae lho Mas. Percaya, Mbak iki tak golekno ya. Anu, kayak teko iku, teko Malaysia. Iki ndek kene terhak Mbak Mona iki. Bojo. Yo, bojo. Odo, geng-peng. Iki lho, Mbak, sing lurus, iki sing bengkong. Yo. Lek ngono, selurus ae Mas. Bodine, Ron. Yo ondo iku. Temen bodine iki. Ada. Lek ono sing pisan ya. Sik tak goleki, Mbak ya. Pegatan ah. Iya, pegatan ya re. Jenenge rondo kon iki. Pegatan. Ayo opo? Lah, iki Mbak, sing lurus gede. Wis Mas lek iki. Mbak, Anu, boleh bojone anggere ngeduan PT. Tuan PT. Iya. Mosok boleh ngeduwe titik ngono pegatan. Iya. Apa hubungane pegatan karo ngedu PT? Wong ngedu PT, nggawane duduk PT on. Lho, lah terus opo? Nggawane ya. Bebek sing digowo. Iku duduk anu lek kurun gendeng iku, Ron. Iya gendeng bojone iki. Ya pantes ae dipegat. Iya iki rondo wis. Geng. Iki lagi Mas. patiku, Mbak. Ya opo? Masuk e. Mari nih sih. Ya wis tak cepet dulu ya. Jangan boleh. Doni sik. Ngono ta? Iya. Wis dangan aku. Wah, ini. Anak isopo ta? Dikek sing cilik tak gelem, jaluk sing gede lurus pisan. Sambal pundi rek? Tuku pisan iku ah. Tuh apa ibu Cak? Terong. Kok kayak apa kok gede temen? Mbok takono wonge dhewe kok. Ayo iku. Ayo kuwi. Kayak apa ya Cak yo? Karo. Dari tanganmu iki opo ae? Siji ya. Baleno. Cuma siji. Dek. Enggak tuku padha. Iya tuku marine iki Iya. iya. Ojo sing-sing Ron. Ndak tuku meh siji marine wis. Sing sopo gaweane? Bakal pula. Marine ya. Golek-golek sih. Kon go duit entak, Ron. Menawa kon tur ngapek-ngapek tok ngono, Ron. Sayur. Wis rame. Kate belanja pisan ta, Cak? Iya, Mbak. Iki lho, golek jangan kelor. Ono mak. Iya, Mbak. Iki ate golek ciplukan. Lek aku golek paku. Pakku untumu ya. Walah. Rajin yo wong lanang-lanang ning kene. Oh iya Mbak, arek Supersari lanang-lanang iku wancen rajin kabeh. Mbak, koyoke timun ambe apa? Terong enakan timun, Mbak. Menurutku enakan anu timun kan jadi seger. Terong, Mas. Oh, terong. Anu Ya, Mas. Iki ya. sewu, Mbak. Apa-apa wes sampean gowo. Suwun ya, Mas. Monggo, Cak. Nggih, monggo. Ayo. Tak edit, tak edit. Apa ya? Kon. Oh. Ayo,
Sik sak. Sampe ndak pengen sedekah. Sedekah opo? Ya sedekah ngekeki arek-arek ngono. Gak kerupuk iki ya. Loh, kok kerupuk? Wong sedekah iku yo lek nganggo dhuwit. Anune iku yo dhuwit. Lek sedekah kerupuk, malah yo kerupuk, Cak. Terus sedekah piro? Sampeyan kepingine oleh opo, Cak? Oleh kerupuk apa oleh dhuwit? Wis, Pengen ku. Sampai yo, pengen ku yo. Aku kerupuk yo. gak kerupuk yo. Ya wis, ben oleh kerupuk Aku apa, Cak? kon pisan. Iya. Dono, guys. Kayak ngarang. Kayak Oleh oleh wis. opo wis, Pak? Kopi iki ya. Udah wis ngarep. Yo wis dono maneh, geng. Mbak oleh kono ran, Geng. Enggak oleh Geng, nih. njaluk aku. Nek, Dan iki wis kayak tuku cilok kono. Kok tak kei aku ya? Tak aku. Ayo wis budal lo ya. Jalo ya ndangi jero Wis maneh. tak termane aku. Yo, jalo wis. Eh tak dono lancar yo. Mondar ke blusuk di jalan ya. Wes tak gendeng aja kaya wong iki. Ya, Napa rek? Kontak kena dah. kontak kontak dah. Sik. Kaya ono sing kari, ono sing keliru yo. Apa yo? Guys. Duh. Kenapa sih gue lari? Jarene lek sedekah kerupuk oleh kerupuk. Lek sedekah duit oleh duit. Tapi jari guruku lek sedekah iku ndak oleh duit, ndak oleh opo, paling oleh pahala. Jangan lupa Ojo lali ya, Rek. Subscribe, like, komen, dan Share.